Ndang wis saiki nah nyedak wis. Ngomong. Ajeng takut napa, Mbah? Bangane Mbah karo aku ngomong dhewe. Ajeng takut napa? Tesih prawan napa dereng ndek bojo ngoten to? Tesih Engko. prawan saestu kula. Piye? Dalem ndoboli. Doboli apa? Ndoboli to, Mbah? Kok teko doboli? Doboli napa, Mbah? Ya nak, Oh, sampun. sampun. Nggih, pripun, Mbah? Nyuwun tembang napa? Mbah Sogol. Mangku purel. Ora. Napa, Mbah? Katresnan sejati. Ora. Nggih. Sangune, Mbah? Lah dalah. Oke, ya Yo enggak mau ada uang ada barang no. Uyut. Umume wong jual beli ki duwite dikekne, barangnya dikekne kok. Wah, Jual beli ki ngono kuwi, Ja. Ora kok barang esik. Lah ngene iki rak ya lancar tongko. Renek hambatan kalis ing rubeda ngono kae lho. Lancar, Mbah Sogol, rezekine lancar, usahane lancar ya, Mbah. Amin. Nggih, gek ndang tetak meneh kok. Sapa? Tetak. Puges apa piye? Nggih. Oh, kok nak Mbah Sogol tetak nimbali kowe neh. Nggih. Kon nipasi. Nimbali kon netaki napa kan nyanyi. Yo mathuk. Mbah Sogol sekecake ya, Mbah. Katresnan sejati ya, Mbah. Nggih.